Demo, meniki dagelan 2 juta. Bedane mbok kon bengok tembok aku lelek sendon. Maksude bengok iku bengoke sing nganggo irama. Parikan. Aku tau manteni wong yo pas jam sakmene iki. Jamene iki piye? Iki kelakone. Oh kliwat sithik lho bejo kowe dicek kliwat. Wis kliwat. Yo gak situ. Gelangan jentak tung. Aku breaker, aku serak kuat aku melantar dasku. Ayo apane? Iku mang lho. Sing mbok tutuk ndasku nyong. Lho iya piye? Kowe gak krasa? Kayak bener dandan kita makpok. Lah biasane dor arep malah makpok. Berarti ndas pirang. Iki malah mateni wong. Nek wis isa. Iso. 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 Kowe meduna anak Medun. anu putu nanda Nyanyi. Ya. Medun. Ayo medun aja. Lho medun to ora. Medun kon. Lho. Lho. Mati kok. Rusak ora kursiku Mati. Jupuk ben iso munggah. Wis ya. Ape jo ibuh ha ngono dene ketara. Demo, iki konsine poklek 1, tulung bayarane singkek cengklok. 500. Kacek Apa? putuku ngantuk ora gelem tak gawa rono. Ya nang kono. Aku kon gendong Parmo tak jak rono. Ora gak kuat. Arep nyanyi ning kene wae. Heeh. Lagune apa, Cung? Apa le? Ayo, ibuke apa? Lagune apa? Iya, Yun. Setengah telu gala. Wis bar. Hah? Krido. Wis kalah. Main sore. Oh, apa disawer bapak dong? Bapak kok nyawer 700 lawe. Bapakmu nyawer 700 lawe, mbahmu Parmo 35. Sarana kok ngono ae. Kendange kendang. Dadi aja, apa lagune? Biasane sapa nandai isone Mau. Jawa-jawanan. Idam sari wis. Idam sari, Capek capek gunung gunung. wis. Apa Dulur-dulur sing badhe nglasna sepeda puklek niki ten tukang las teko. Endi? Lho karo. Endi? Ayo. Apa Tukang las. Aku kan termasuk anake Delan. Iya ya. Ya. Oh, hati-hati. Nggih. Bebani, Rene sendor medhun rene, Cung. Lho, Engko nek ana laline putuku diwarahi rene, Cung, Wis gandeng. kok kene lah. Wis ning kono ae. Ora wis ke melu rene pisan iku kursine Pak Ami jeh ning kono kok. Ayo mencolot rono. Lho. Tanggane Mbah Parmo. Ora gawe 2 juta mbok ana wong adoh tangga ora mbok 2 juta. Mam, pride Parmo. Ayo, anu dadi ati gak usah nggo bawa ya, Ndak. Tukaran karo gal Ya, boyo masuk ae ya, Ndak. Nganggo bawa, Ndak, gak usah. bawa ya dah. Bawa, Ndak. Garane wong akrami. Memang nadamu keduren ya. Ya. Monggo sumber yo. Maklar anyar. Oh iya. Anu dagelan ngirah kernet. Segera ya. Iya. Bawa ora ada. Bawa ke? Enggak monggo. Iya gak Sing ndi nganggo sing ndi? Apal ngono. Sing apal biasane anu Om ya. Gegere. Gegere loro. Alah. Bawa gegere loro. Kok dhuwur meneh, Mbak? Gegarane. Sampeyan, Ndak. Semono. Ya. Ah, kurang dhuwur, Mas. Perang dhuwur. Monem cici. Cici iji. Nah, sik Ndak. Ayo. Ayo Mas Ari. Sip. Tenan gede nek tak sinaoni. Aja sesuk aja njaluk warah
Mbak Musika. Tutup pandang tuturupa among ati kawi mampu darah gunung budak luput pisan kena pisan yen pices saya timpang di putra ngene kok. Dadi ati. Wis hebat. Anu masmu besok anu wae. Menawi ajeng anak lanang iya. bisa melestarikan seni budaya. Yen perlu mang titipke dulur kula lanang Sigit mawon ben roh dalane. Wis, jos mesti. Nek duwe bakat ngeten iki suarane apik langsung mawon tumbaske lahan bako. Hubungane apa? Hubungane apa? Aku iki dandan tenan lho kok malah kok golekno lahan bako. Kowe ku pikiran pura-pura kok. Pintu. Lahan bako didol terus digondanani. Lha diamuk karo mbae. Lahan bako didol gondanani ngono lho. Pura-pura kok. Bae kesu bae. Ngamuk mbae. Ning ati-ati lho, Gol. Ana apa? Aja leher-kerek karo mbae. Lah kok ngono. Diperalat kok. Golekno panjeran. Oke, anak lanang ngono. Yuk, dadi. Sik Lele, angkatan kene sik, ngoben sampean kari anu. Yuk. Aja dhuwur-dhuwur ya. Ben nyandak. Yuk. Tiga buah gending wis hafal. Iseng kaya ngapa wong nyatane kelakon seprene Angger-angger Guyub rukun kendro pepindhane malah bangun tresno tutup ngatane dadi tetawine guyub rukun setya pepindhane mimilan mintu
iso sesuk rasa bayar. Wis, kurang dibayar loh. Kacang-kacang. Ayo. Lah putuku tangga bayar, Le. Aja, kok putuku kowe. Ayo Le. Kowe mendekati ya. Ayo. Iya, syukur kowe balan iso. Rina mangga. Rina wengi dadi ati. Yo yo yo. Kasut Tulus bebutene. Wong sing prasaja tulus bebutene. Sabar campur sangat lagi. Ayo. Isane mbahmu ya mau Rina wengi dadi ati mangga. Rina wengi dadi ati. Yo yo wong prasaja tulus bebutene. Wong prasaja tulus bebutene. Wis duwe celengan mau nyolong pethek. Petheke sapa sing dicolong? Tegese iki anu bocah sakmono. Ora nyono. Gending sakmono akiye kasunyatane dekne wis ngerti. Sip. Titi larase wis pas kenek kabeh. Sanajan saire durung ana sing kelalen. Lah mulane wis duwe celengan bondo donya akeh. jelas mulane ndang duit-duit tok iku. ndang gagenan Timbang duit golek celeng. lahan niku mbako. Piye, Jong? Meneh?
Tambah apa Apa nek mboten? sing diisani? Mumpung ketemu karo Mbah. Weh, somben dadi nganten yo kesuwen ije. Apa, Cung? Ya iku mbae ditakoni njaluk lagu apa, Mbah? Mbah Parmo. Apa? Campur sarinan. Eling Liwong. Dadi liwong ati. Goro-goro petan. Kowe iso? Satu buah Tenang. lagu. Goro petan. Iki kulino tuku kaset cah iki. Iki wis dicekel kasete Mas Wahyu Manggolo tok. Iya iki. Kacau. Engko rak terus ana tresno kendi. Yuk, musrik. Ayo kok. Musik musrik. Iya. Musik. Goro. Petan. Luar biasa. Iyo ayo. Ayo dah. Urip oke. Semeri. Iyo ayo. Donya sandang. Ayo. Rangelingi wong lanang kerjane apa? Ayo kanca. Ayo padha nonton Wahyu Manggolo. Tanggapane nunake ingkang putra. Sing sunat gaya Lea. Titis liso. Nane apa? Rumah tangga berantakan. Terai saut-sautan kok Pak Mbok kon meneng yo Goro petan. Lah ngono. Bojo lunga ning Taiwan. Goro petan. Iku mertua sing edan. Iya. Yo. Sing
ora ngelingi wong lanang kayane pira ayo padha nonton Wahyu Manggala tanggapane nyunatke ingkang putra ayo le Titis miso asane wirang gunane apa rumah tangga yuk goro-goro petan anak telu ora goro-goro petan goro-goro petan iku mertua sing edan Yes. So aku nak duwe cakepan campur sari. Dadah. Wis duwe penyanyi putuku. Alah wis ngaku putu. Tak tawakno tak regakno 1 juta, tak kekno 75. Dah. Nek bar sekolah pripun melu Mbah Singke apa Mbah Mogol jajal. Ngedekno ketoprak dhewe. Ya Ndra. Hah? Ya dah. Derek Mbah Singke apa Mbah Mogol? Ndak kelendang. Hah? Are putuum kok melu aku. Ya bener nek milih sampean wong kene ngaku putu bayaran kudu genep kok. Sip le. Anu nek pancen sampean kepengin di bidang seni muga-muga iso ngrembaka. Amin. Nek wong sampean ngefene banget karo Wahyu Manggala nek Mbah main cedak monggo teko mengko tak toto elon-elon sapa ngerti sesuk bisa menjadi yang terbaik. Sing penting ndang gagenan siap-siap tuku lahan bako. Lahan bako terus didol nggondanani ngono lho Gol kok. Aki Kang Mo matur nuwun iki ben lakone ora Iso ketang tuntas. sithik kok saged tuntas. Kula matur nuwun sanget, matur sembah nuwun, nyuwun ngapura ana kesalahan, ana kekeliruan kula pribadi. Mbah Lan matur nuwun Mbah. Panggonane wis tak Kayak apa? rusuhi. Mbah Lane nek kono. Mbah Lan aku njaluk ngapura wis sedina sewengi daleme wis melu tak rusuhi karo kanca-kanca lan dulur lanang ingkang setunggal sapa asmane mau lali aku. Matur sembah nuwun daleme wis dirusuhi kalih kanca-kanca kula. Lho, Karo kenang-kenangan. memang arek anu kathok emilang iki digoleki. Hah, masa iki Jarmi. Jarmi wis mati. Jarmi lho. Omong-omong ge Bartajia Suhar nek trangkil mati. Jarmi. Hah? Jarmi marang tuwa gajah iku. Piye? Aku iku. Hah? Maratuane Sunter ate. Mati. Iya. Lho lha ke pirang dina tak tajiah Suhar nek trangkil kok. Lho, Lupa piye cai. mati tenan ya Le ya? Gajah mati, mertua mati. Mati tenan ya? Ya ora tenan kok lagi Bartajia Suhar. Bojone Siti ku lho. Nek ngono ya ketok iki wis kulinono gajah tenan. Wis apa? Piye Nduk? Iki mau wis padha latihan terus. Wis. Yen wis ayo padha melu aku ning bojo ora wani. Ngono. Ah ya wis ayo.
Mulane Kakang Patih ndak dawis supaya mapak ponang temanten. Durung ana bali, Kak. Kula kinten sekedhep melih Gusti Patih Rawi ngono. Enggal-enggal. Kira apa? Monggo. Sajroning sira marang samudraning bebrayan pangudanging Rama muga dadi kaken lan ninene. Kacang kawak jeli kawak wong liya dadi anak. Monggo-monggo besan lan para tamu undangan ing sami rawuh. Kula atur nggih. Sang Prabu Makutawangsa, Yai Mahadewa. rawuhipun ponang temanten lan sedaya para keluarga penderek saking Wedang. Punawung saged nilakaken gung panaripun tanpa pindhan. Dene menapa panjenengan sekalian sampun kesokondor ing Wedang. Jalan kula gadah ujar menawi toh putra kula dados temanten badhe kula subya-subya kula tanggapaken tontonan ingkang wonten Wedang boten wonten Sang Prabu Makutawangsa. Napa niku tontonane? Tontonan kentrung. Kentrung. Inggih. Kok aneh. Inggih. Jek jumlek nembe niki tontonan kentrung. Kakang Patih, Nggih. tukang kentrung napa wis padha menyang kono mburi? Sampun siaga Ana. ngantos dawuh dalem sinuwun. Yen ngono di anu parake mlebu ing pendopo. Ayo ketruk. Kentrung arep ketruk. Ketrung angat-angat. Wong liya dadi pelawak. Ramune dolan. Monggo-monggo katuran pilawak. Karo go ketrung. Monggo. Badhe ngersake kentrung ta? Ketrung. Butuhke nanggape niki jam-jaman napa babaan napa rina wengi. Sing penting kan ditukokno lah. Kancane padha nglumpuk. Sampun ngumpluk. Ngumpluk nglumpuk. Lah niki ngersake rina wengi napa jam-jaman napa babaan. Ayo. Nek rina wengi Iya, iki iya. tenggene bencili Iya. umum niku 12 ninggal son. Ya. Rina wengi Ora apa. Jam-jaman. jam-jaman sak jam niku 7.000. Nek babaan. Babaan nggih babak bundas. Bapak budak iki. Lah nek babaan kok mboten babak bundas nih. Regane iki lho. Regane ngeten mawon murah-murahan rina wengi nggih. Iya. Oh, bupati digawe kok rina wengi. Ora usah kuwatir pokoke. Nggih, winginane tenggene ngotet. Dina sewengi niku dinyang 12,5. 12 juta setengah. Gandeng niki tenggene kanjenge piyambak mboten usah 12,5. Jujur piro? 12,5. Murah. Karo nyumbang ya. Nggih. Bento iku. Ayo mergo tamu undangan. Ayo besan barang isih padha nglumpuk Oh. enggal diwiwiti ya. Oh, ngaten niku besane. Sampe nek ngarani edan. Sampai setan edan. Sing edan sapa? Ya sampean ah. Ya ora aku tok ya sampean barang. Lah, aku waras kok. Ora edan napa nek wong lanang nek raine duret-duret nek nyunggi wakul ngono iku lha apa? Pon dipun wiwiti. Ya, diwiwiti. Ya, yuk. Kentrung gaya baru. Sing kentrung mecuca mecucu. Kari. Ya. Nggih. Orang juta lho sing ape. Allah Akbar Allah. Durung wayahe. Amiwiti ngentrong dalupun niki. Begene sapa, Don? Dados. Bagaimana ya? Ngentrong gaya baru. Nggih, purun. Dadah.
Sing tukang ngono ndi? Wis salah, wis Oh, salah. ketuane derek kedun duit. Lempet-lempet terak lempet sarung. Lempet sarung saka Surabaya. Amit-amit kula tak ngentrung menawi lepat nyuwun yatra. Nyuwun pangapura. Ora nggo ta marai. Mare ora nggo ta. Mesti salah. Ana gendruwo iki apa mare Ndor? Endi? Lah iki. Oh iya. Wong dhewe-dhewe kok. Dura loro. Giro biak. Jom temantuk. Iku dewa apa aja meneng ae iku kok. Mesti nek marikane dhewe. Sarene sing ngentrung wis pegel dalang kondo-kondo. Kanjeng Adipati, mriki kula badhe nyariosaken kalih negari. Negari Purwakanda lan Purwacarita. Negari kekalih kala pendak taun ngawontenaken perang adat. Perang adat kala saged dipunredemaken menawi to negari kekalih kala sami bebesan. Kelampahan negari kekalih kala sami bebasan. Temanten wanita tresna lair batos dumateng temanten priya. Nanging emanipun temanten priya boten saged tresnani temanten wanita kanthi lair batin. Jalaran temanten priya kala sampun anggadhe katresnan laris saking dusun ingkang nami Sora Patmi. Senanggap iki saitoni roji. Wis padha lupa. Ngaco iki. Ngaco. Sing bayari sapa iki? Iku njaluk bayaran sapa? Dadi goleki kok. Aja teruse lho, Mo. Kene. Hah? Iki wonge wis gak enek. Lah iku apa? Lho, go mlayu-mlayu nang kono iki kok. Ayo ayo ayo. Sopo satrane iki? Kulo.
kelanyan. Wong wadon kan kelanyan. Mas Darmawangsa, kula sampun dipun jodohaken kalian panjenengan. Kula sampun tresna lahir batin kalian panjenengan Kang Mas Darmawangsa. Tresno. Syukur mangsamu juraku tresno kelawanku. Gunku dadi manten kabeh merga kapeksa. Bali. Boten Kang Mas.